kang petapan sabarga tekon ndara malah tawang-tawang tangis boyo wonten ing gantos menapa Den kula atur enggal paring dawuh dhumateng abdi paduka pun Semar Kakang Badra kula Den panter dawuh sang abdi panemban Eyang Resi Wiyasa yen to karo nggwani kinen oleh Garwana Ngastana Badawadana ya ing kono bakal dadi ajang tumurune kanugrahan jagat ingkang sinebut Wahyu Purba Sejati Kakang amung Musdadya Kyawara yen ta sapa ingkang bangkit Prabana Ngastana Badawadana kudu darah trah mandura banget anggonku menggalih apa baya kelakon permadi bakal Prabana Ngastana Badawadana terus tadi pembicaraan yang to sing bisa kudu darah mandura mengkirimi Ndara niku sanes wong liyan bebrayan nggih to dudu wong liya braya nyatane Ndara Permadi niku putra saking Ndara Jimat Kunti Nalibrata mongko Ndara Ayu Jimat Kunti Nalibrata nika kadanganipun swarga sinuwun Prabu Basudewa Ndara menika tesih trah mandura Ndara niku tesih daging-daging menawi kalian Sinuwun Ndrawati lan Sinuwun Mandura sampun ngantos alit ing penggalih Den monggo kanthi tetep kang ati ingkang suci payung budi ayu mugi-mugi dewa jangkung lampah paduka enggal daya-daya pratong galing astana Gandharwana badhe nyadong tumurune nur bating jagat ingkang sinebut Wahyu Purba Sejati Den Wahyu Purba Sejati nggih monggo Den kula dherekaken Den